Tukang jabut-jabut bos, jabut loh. Man. Sementara mau video lo. Gerumbul dibrosoti. Oh, tapi yo telane ya memuaskan bolo. Istimewa bos telane. Jarang sing bosok. Lumrah lah bosok siji loro. Tapi iki istimewa. Telones jos. Jos super. Super. Iki wong ngarit iki, wong ngarit. Ngarit Rambanan. Ya karena ngaret begini iki. Rambo. Ono 2 minggu ning kene ora sing ngarit blas. Ayo, nek ono ora ono sing para bos-bos e. Lho, lah ngono wae kok rokok. Ngajar poso. Ah, yo. Aku Ketawani terus ning kene prestasi. brutal ya akhirnya. Brutal lagi. Alah lah ngono wae. Wah, akhirnya melu mokel. Hah? Sapa sing babat kene rambut seneni? Ndi? Iki babat kono. Tapi no. Oh, lho. Telon istimewa, bos. Monggo bos-bos yang minat langsung WA atau inbox atau messenger. Istimewa. Borongan piro Mas ini? Iki borongane larang, Bos. Lah hariane piro, Mas? Hariane 300. Wah, larange. Kira-kira sak wulan nek tutuk-tutuk. Rodina 3 juta cah bose mengkur 200 serate iku ya. Nah, iso bose yo senep, anak buah seneng. Walah ngene iki lho. Ngene iki jare nak kiai-kiai yo amal. Kan amal ibadah kan wong cilik, Bos. Nah, Amal ibadah kan wong cilik. Jos. oke. Wes. Lanjut kok. Kita lanjut ya. Pinggir dadah, bos. Bayi. Ngeri, Bosku. Superan. Yang minat langsung inbox atau messenger. Yang punya pabrik. Sing ndi? Iki lho. Iya. Kerucikan, Bos.
Rutinan. Paling elek bos iku. Sing liyane monster bos. Iki lho, lagi Jayadi lagi didokno aku warung Mabah. Iya, warunge Sarip. Lho kek luar iki lho. Iya, didono wong warung. Betul lah, Mas. Ojo minggir tenanan, Mbah. Pakai kanan ae. Uyang iki anu, apa panen? Uyang-uyang sing anu buku piye? Uyang sik, Bang. Lah uyang nek bocah keligen wong wedok itu senang. Wong wedok itu setang. Kok kepuyah. Iya ono, Bang. Juga benar iki. Lah nek iki belum rene langsung munggah, Bang. Ora usah tekan kono kok babat. Enggak, malah minggirin malahan. Kembet bos, kembet. Apa guling? Insya Allah mendang metu. Alah. Wes. Ini buka. Yo. Jembut iki jembro ngetakno. Jembro. Supirnya wis bingung. Ngulon yo ngetan. Ngetan yo ngulon. Hei. Wah, aman. Aman beda. Ayo Kang. Minggir. Lah. Oke kawan. Bose sedih bose. Bose sedih. Pacul. Iya.